Ngomongmu tak tampa wingi kuwi wis tau waca apa karepe atimu trenyo ati iki maca tulisanmu ra krasa netes selo ning pipiku umpama tanganku dadi suwi iki uga aku mesti enggal bali ning kepiye maneh maca tulisanmu cayun tenono tekaku ramai itu sapa sing ora kangen atau bojo pengen turu angel merek ramai itu sapa sing ora trenyo ra kepedho sawentara pengen weruh percaya aku kuatno atimu cahayu antenono tekaku umpama tanganku dadi suwi iki uga aku mesti enggal bali ning kepiye maneh merga kahananku cahayu antenono tekaku ramai itu sapa sing ora trenyo atau bojo pengen turu angel merem ramai itu sapa sing ora trenyo ra kepedho sawentara pengen weruh percaya aku kuatno atimu cahayu antenono tekaku yo aku kuatno atimu cahayu antenono tekaku